kepanasan nang srengengeng kone kulite ireng. Radene mana mayungane mene. Iku dicoplok sirang klope buas. Sampean mayungi sapa mon? Mayungi dhewek. Kenang apa kita ning kono sampean ning kono? Iya kuno den. Sebangor. Iku cocot aja maju. Pocongan ana dipocongi karo karet. Mamaku. Sembarangan siraku. Ya wis engko ngomong dingin Kang ya. Mangga Den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kangge Bapak Odi bersama Mimi tercinta. Sugeng dalu kangge Mama Kuwu. Sugeng dalu kangge Bapak Tim Security yang dari Kapolsek maupun dari Dan Ramil. Alhamdulillah teng dalu puniki kula awali dengan satu unggil tembang campur sari. Oke, satu tembang ada mega buat anda semuanya. Sebab aku duduk kumis sarane sumuneng kebo. Ayo deh. Sarang kula. Ae. Campur sari kepenak koyo Mas. Oh.
Bali aku kangen setengah mati. Kangge Bapak Andika, matur nuwun.